Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back. Welcome back. Modok e jawane. Iki aku critane gak sengaja petukan Mbak Rosi. Mbak Mas Dede. Iki kok ngajuk. Iki kok ngajuk iki wong loro iki kok ngajuk. Para rene aku ya gak ngerti iki mah aku jelalah. Iki yo koma. Nek Mas Ferry mau marani Mas Anggun. Baru arek marani Mas Anggun. Ya, terlalu nyaman. Wis kadung petil. Iki kan sampeyan 100 urung. Urung 100. Ya Allah. Kayak kok ngajuk dadi 300-an ya. Langsung rene ya. Aku mau TW sore. Dadi 100. Oh, nggih. Oh, TW sore. Pirang jam Mbak perjalanan nganjuk kene? Pira ya? Sak jam luweh ya. Kok ngerimen waru jaya ngrene iki adoh lho. Kan dikawal aku dikawal. Siapa? Pengawalan polisi. Bapak KLE kok. Dikawal. Oh. Pencapaian. Sebuah pencapaian baru. Lah kok iso? Jadi aku kok nganjuk sampai kota. Oh, lagi pertama kali montoran dhewe. Iya. Oh, alah. Tahu, sering aku. Kene Gresik, kene Surabaya dhewe biasa. Aku kaget iki, Mang. Kok tulisan bebek goreng kok kira kurang. Yo. Tulisan apa, Mas? Tulisan apa? Tulisan bebek goreng. Mas Ferry. Mas Ferry ke 100 urung? Urung wong bar kerja ning Penduren. Oh, mengko tapi terus tujuan. Wis ngerti Penduren enggak? Ngerti, ngomalor kono to. Roh aku iki wong alas metu. Iki apa jenenge? Sampeyan mau wis 100 urung? Kok Penduren? Urung. Lah kok gabut terus langsung bablas gune Anggun sih. Ngono, timbangane kok mulai adus terus ngantuk terus malah gak sedo metu ngatur sore aku. Oh, engke nggon tujuane sampean ki emangan apa nggone Mas Anggun? Nggone Anggun niliki Anggun lho. Oh, niliki Mas Anggun tapi krana luwe sampean menggo sik. Apa engke gara-gara kok sambat ki Anggun kayak isu-isu tangi ki montore gak enak. Heeh. Sandal e ilang. Montore colong gembeng, sandal aku colong dukawan. Jadi gak sandal men. Ora. Kok ditinggali semalosa. Si tok tok. Sisih lho. Nah. Kok iso sandalan si tok tok ya? Gumun ah. Lah wi katake gara-gara ngantuk, Mas. Ini mergonya apa to? Mergonya mergonya apa to? Lali. Bar ngene ya? Bar pijet ini normen bar. Oh. Normen le. Bar pijet ya, Mbak wong e. Bar pijet ki iso nggae anu nggae lupa. Permet ke kapora sih dadi tukang sumo kan lha iya. Makane dhe begini. Aja-aja YouTuber kena ngarep joi ngumpul nek ora bedhe pijet kabeh. Ora di sumo kabeh. Enak azan sik, enak azan sik, mandeng-mandeng enak azan. Nah, iki wis teko. Yo. Ombene sik, ombene. Lah tak kira aku mau. Yo. Ana apa sih wis tak. Tak Oh, lah kalau jebule kok apa isuane to, alah. Omene iki, ben iki. Terus ki ya nunggu iso. Iso iki. Baru dilaporkan aku. Aku mau iya lho. Lah kok es teh ki mah tanggo kobokan. Nah, nek iki lho drill teko. Drill teko. Nah. I. Drill teko iki. Ki anak isuan. Iki anu ya, apa jenenge? Apa nek ngarani? Apa? Kok perlengkapan apa? Nek arane? Oh, apa tuh ya Allah kok angel men tak nyebut kok ya lali to. Kaper. Dudu. Alah, Mbok, butuhe iki tersedia iki nek banyu kobokan iki free ya. Iki free ya. Banyu kobokane free ya. Free. Terus iki ndi ta sambele? Tutupe free, mugo mulai ra apa. Oh, iki free, tutupe free. Terus iki. Iki apa serundeng? Serundeng iki. Piye? Mas. Serundeng. Kok kamu tak ngono iki? Piye enggak Rosi? Saman krungu nang ndreng ngono.
Mendreng iki anu kalau tak jake jenenge mendreng. Sing ndi? Sing lah firma makan ya. Ndi to? Ala ora. Oh, ala. Oke jenenge mendreng. Mbak Maya. Oh, Mbak Ratna Maya ya. Maya Ratna, Ratna Maya. Lah iya to, Mas Fer. Iya to. Sing kenalan karo sampean iki to? Aku kon gitari terus anu lho, kon gitari calur aku kon ning tengah-tengah aku terus ngitung mulai ya jadi. Terus ngitung mulai. Kayak cara anu-anu ya. Kok sampean dadi banyak nyamuk ya, Mas? Ora terima obat nyamuk. Hit lah, hit lah vendor. Iki obat nyamuk karo speaker. Aktif dadi ini aku gitu tengah-tengah ya. Iki sambel nek gak oke gak lewebo. Mulus semua. Mak nek wong mangan bareng iso. Lho, lha sing anu ndi? Oh iki lho. Iki lho, Mbak. Iki lho. Iya, kuah iki iki kuah. Kuah anu iki. Apa jenenge? Enak. Ya jane, Mbak. Enak. Nimbo apa ya? Dicampurin mbek sambel. Iya. Mbek nyampurin ning sambel. Iki bumbu enak. Bumbu enak. Enak yo kita watu ning sego. Iki bumbu enak. Nah, ya wis, aku tak lanjut makan dulu. Makan ya, Mas. Makan, Mas. Makan, Pak. Makan, yuk, makan. Iya, Bu. Oke, Lur. Neta oke, Lur. Neta. Timbalan. Lah, pedesen lah mangare. Dak. Pesok lho. Eh? Ora. Sambel dipek lho, lho. Sambel disok entek, eh. Lho, iya. Yo, raup sih. Raup bisa. Ning ora raup sambel. Ning mah raup sambel. Biasa main sambel. Aku ngerti kali gak angel ngising iki. Gak iso. Terus mangan sambel aku. Gak iso. Ini ndelok. Ya Mas. Di frame aku to. Di framing isingane ya. Pajak ning dalan ki mau yo. Keterak aku ning barat kok. Mirang-mirang kita kok arep ngambung kok piye napa. Orang sesungguhnya to di layar wis ngising iki kok pembarung kok. Gak ya kowe akhirnya. Ora iki demi Allah. Pas dulu konser ke bagi story ge. Ndi? Pas dulu konser. Tiga. Gak kan. Nyapa? Ya elu. Garing sing. Soe. Soe ta pas di sana aku ya. Pas dulu nyadrene. Ngapa nek ono nyadrene piye? Ruru lungguh pro apa? Heeh. Keringet dingin ya? Kayak karnaval ngono. Keringet dingin banget. Enak karnaval. Enak karnaval. Aku nek ngempet ngepet kangen nih so, tapi kita ngepet nisir gak iso. Gue yang cendek alam lho. Gak kena di... Gue gue sak pinter-pinter ya kerja, sekolah, barang mana ngepet nisir gak jago. Gue tapi sak gon-gon ini. Keringetnya sak jagung-jagung ya. Orang ini kayak biru nih. Bungep ya. Langsung gue nemu sholah. Lah kok gak ambek karena biru. Ora, aku gak digunakan sama mas. Aku ini tuh, yang gue nifuk ke aku ini yang saya lunggu sih, lagi di pokoknya nanti sekarang terus gak tertentu sampai mas betul ya, mata saya ini pucuknya betul ya orang, terus aku nih, ayo yang aku gulik musalah ya aku yuk gulik-gulik diwi mas jadi cuma ngetot aku taruh entah tuh waduh, pelebu bayar gue nudut orang ini bisa langsung pucut nih jadi ini gue kayak bingung ini saya tak vlog sih, tak vlog sampai roh kok kuat ya Rosi ya? Biasanya sepatu sakti. Pengen matot ngono kok mantet. Sing sing di jero ki wis mung ngenceng-ngenceng. Wis wayahe porong. Wayahe porong. Wayahku porong ki ngono. Wayahe porong. Ora le. Wes ki wis marak. Wis marak. Marak kabeh ki wesan. Wis sambelin tak. Apa sing tak sambel iki? Iki entar sambel bayar nah. Iki mbayar ini bodho ya. Ayo. Yo. Oh. Ya. Yo kelak. Sik toh, aku ora duwe. Yo yo, we berdoa ae. Berdoa menang wedo. Ya aku ngerti ya, gak janji duwe sing gak ada. Yo. Mun tak kae mung receh utowo iku lho. Ya Allah kon pira 14.000. Yo. Wes. Wes kok kan karo sing kabeh. Yo. Yo wes sing dowo mbayar. Nah. Yo. Ndak tau, oke iki sing ndowo sing ndek. Ya terserah. Sampai sak kalah e. Sampai sak kalah e. Ndak tau. Wedowo sing ndek bayar. Wedowo sing dewe ora bayar. Ah.
Sing Jawa ora bayar. Aku situ bayari. Itu Mas sampean sing bayari tapi nggih duwite Mas Anggun ngono lho. Iya. Gak darjuk mau. Ulek ae. Ulek ae ya kesuwen. Pri sambel gini kene. Mas Ferry wis khawatir. Ndi tutup wis tayem. Wis keringetan lho. Wis khawatir. Wis kopios kalon. Wis keringet dingin ya Mas Fer. Pas ra duit deh. Mergo ra ndek kas ya to. Ndek Mas Ferry. Iya. Kuwat kabeh dikene. Sampai gotok. Kita enggak kuat. Agar sampai gotok kok pancor dhewe. Wis. Tanggal 10 tanggal berapa kok? Belum nemu sih. Ki piye nek malek? Nek malek kamera piye? Angel. Gak iso dipatenin patenin sih. Ya wis. Ya wis ngono wae. Iya. Rekam lho. Rekam po. Wis, wis rekam ya, Pak. Wis, rekam. Wis ngono wae. Emang tanpa disengaja ya tak ditraktir Mas Anggi. Ini gak sengaja ya. Ditraktir Mas Anggi. Iya, ketemu ning kene gak sengaja tenan ya. Gak jadi. Iya, emang gak sengaja, tapi terus ditraktir mbek Mas Anggi bisa. Kalau ora kelas, kalau ora. Enak ya. Aku kan merongos. Aku kan ngawur ya Mbak Rosi, Mbak Mas Cici. Apa kan anak-anak wi, mabur apa sih? Enggak mergorong atus. Enggak ingin mergorong atus. Ya wes ngono lo aja lali di like, comment, share and subscribe. Deh, deh, subscribe channel YouTube-e Caca Riari karo channel YouTube-ku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.